Alhamdulillah wa syukur la quwwata illa billah. Al-Fatihah. Radal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Waman tawada alighani Waman tawadhu alighani yendehinahu
zahaba sulusati. Waman tesabane wong tawadhu iku tawadhu sapa man. Tawadhu maknane wedi sapa man, dhewe sapa man diwoniyen maring wong sugih. Tapi oleh wedi niki nahu krana sugahe goni, ora krana saleh, krana sugih. Faqad dhahaba mengko teman-teman ilang apa sulusa dini. Apa 2/3 agamane wong. Jenis fati agamane iku 6 berarti ilang 4. Ilang 2/3 agamane man. Faqad dhahaba mengko teman-teman ilang apa sulusa dini apa 2/3 agamane man. Li ana syariat krana sak temene syariat krana sak temene aturane syariat iku ngene ayakuna ento ana apa ta'zimun nasi. Apa mulya ana manusa li ajli salahihi krana saleh wong sing dihormati wali ajli ilmihi lan krana arah ilmune wong sing dihormati. Normale syariat itu nganjurno wong dihormati mergo saleh, mergo ilmune. Duna ta'zim ora kok ta'zim li ajli malihi krana dunyane wong. Mergo nak wong mulyakno wong mergo donyane fa innaman mengko sak temene wong akrama kang mulyakno sapa man al mala ing donya. Aha namung kang nglecehno sapa man, ngino sapa man. Aha namung kang nglecehno sapa wong al ilma ing ilmu wasalahalan kesolehan. Kala dawuh sapa Sayyidi Abdul Qadir Al-Jilani qaddasa sirra. La budda qaddasa muga bersihna sapa taala sirruhu ing rahasiane utawa ing sisi rahasiane Abdul Qadir. La budda tan kana ora likuli mukminin kedhe saben-saben mukmin visa iri ahwali. Ing dalam sekabehane pira-pira tingkah mukmin min salah sati asya asang telu pira-pira perkara. Orang mukmin kapanpun dimanapun kudu enggak lepas dari 3 hal. Siji amr. Min salah sati asya atas badale amr rupane perintah yang tasiluhu kang nurut sapa mukmin ku amr. Wa nahyi lan penyegane Allah yastanibu kang ngeduwi sapa mukmin ku ing nahyu. Wa qadare lan qadare Allah yarda kang ridho sapa mukmin bihi lan qadar. Jadi wong dalam perilakune setiap saat kudu ana perintah sing dilakoni kaya ngaji misalnya. Nahi sing dicegah niku gampang ya. Misalnya pas ngaji berarti kan ninggal zina, ninggal maling, ninggal macam-macam. Wa qadarin yardobi lan ridho mbek kodok-kodar sing wis ditetep. Gak gremeng maksudnya sing ngene iki kersane Allah. Fa aqallu halatil mukmini mongko te sithik-sithike keadaane utawa tingkahe wong mukmin. Iku layak ora sepi apa sapa mukmin fiha ing dalam ahwal to halat min ahadiyadil asya. Saking salah sijine ikhlas pira-pira perkara asal sati kang telu. Fayam bagi mongko sari jolahu kedhe mukmin apa ayul zima ing yen to netepno sapa mukmin. Hammaha ing tenanane hamu manane napa? Dadi himmahe hammaha ing himmahe hadil asya qalbahu ing atine mukmin. Wong mukmin kudu 3 hal ini selalu ada di hatinya. Kados hadis ini lho, mangka nahamuhu hamad dunya, wa mangka nahamuhu hamal akhirah. Hamun itu orientasi pokok nih, jenis hamun. Cita-cita utawa wa yuhaddisa ayyul zima hammaha wa yuhaddisa. Lan ngomongno sapa mukmin bihak lan hadil asya nafsahu ing atine mukmin. Di wong mukmin iku selalu di hatinya berdialek utawa ngomongno atine dhewe nasihati yaiku ana perintah sing dilakoni, ana nahi sing dicegah, ana kodok-kodar sing di. Ini kalau terangno tentang masalah sirri ya, sirine ulama. Mulane angger nyebut Abdul Qadir qaddasa wa napa sirra. Terus nak mate kaya ulama-ulama niku bi ulumihim wa asrarihim napa? Bi ulumihim wa asrarihim, asrar rahasia. Itu tadi misalnya wong awam. Imam Ghazali itu berkali-kali ngendikan da'hum wa ma yafalu. Berkali-kali ngendikan da'hum wa ma yafalu. Wong awam nanti tradisi tertentu sing ora maksiat itu mbarno, itu bagus. Misalnya wong awam kan rata-rata wong desa-desa terutama tenggen kula, teng sarang, tenggene daerah mriku isuk jam 5 bapak-bapak udah ngopi. Ya nak sing rada Islami ya golek rondo tuwa, nak sing ra Islami ya milih sing haji wis macam-macam. Ya ana sing netral, bakule iku lanang, kumisen macam-macam. Iku sing Islami, paling Islami.
Ya ono sing utang, ya ono sing bayar, ya macam-macam. Tapi apapun itu asal tidak maksiat sorihan, tidak maksiat terang-terangan, misalnya gak golek sing ayu, gak golek macam-macam. Itu barno. Pentingnya di baro siji mereka cara ridho Allah itu seperti itu. Ya mereka cara ridho Allah itu ya seperti itu. Mereka melupakan nasibnya gak gugat Allah ya gara-gara gaya seperti itu. Itu sirine ulama kenapa tidak kecangkeman, tidak kakean dawuh menentang perilaku awam. Terus bolak-balik misalnya kadang-kadang kiai ku ngaji terus. Wong awam iso-iso ngopi. Kadang ngaji lori mbah kok gak ngaji. Ya ini sing salam template akeh. Aku anut kiai ramah. Dadi tambah diomongi jebule jawabane tambah meletit. Tambah apa? Nah itu aku bolak-balik. Wong belah badhe nelayan, badhe melaut. Sisi tok iku pamit, aku ora melok. Aku tak ngaji wae sisi tok. Kowe anut kiai ora mangan, kiai ngaji harus nek dhuwit lho kuwi. Iku kula krungu dhewe. Dadi iku ya kula krungu riwayat bolak-balik krungu dhewe ya bolak-balik. Sehingga ya sampai wong awam pun ora seneng ngaji, bener ngaji, penting ijek Islam, yes pokoke. Tuhan, kita ini tidak gampang ya, karena ngelola umat ini tidak gampang. Itu satu. Nomor dua, saelek-elek barang mubah. Ini ruang nggih, saelek-elek barang mubah. Kados ngopi, jagongan ning gerdu mek kancane. Kadang-kadang ya rontok ngrasani wong macam-macam, rontok tapi sing aja teman-teman. Piye-piye saat itu dia ninggalkan zina, ninggalkan chaos, ninggalkan demonstrasi sing mari negara gak stabil. Meninggalkan kerusuhan fil ardi. Piye-piye kok ijek gelem jagongan mbek padha lanange asik. Guyang-guyung gerdu asik. Kayak apa kalau mereka punya ketergantungan narkoba, ketergantungan asiknya jagongan ambek wong ayu. Kayak apa? Artinya saat itu wong mukmin sing nganggur ning gerdu-gerdu, iku aja mbok delok wong kok men nganggur ning gerdu kapan salat sunat. Sekali-kali mereka juga kita lihat piye-piye pas itu tidak melakukan zina, tidak melakukan maling, tidak melakukan fasadin fil ardi, kerusakan di bumi. Paham gak maksudnya? Ini penting kalau aturakan siji, piye-piye ku mati Kanjeng Nabi. Kalau kita bisa husnudzon, kenapa tidak? Ya, kalau kita bisa husnudzon, kenapa tidak? Piye-piye wa inna min haqqi hadil ummah ayyudzanna bihim khairan. Itu dawuh kabeh ulama. Termasuk haknya umat ini adalah semua orang selagi mungkin harus melakukan husnudzon. Termasuk wong mukmin sing nganggur, semua kukar-kukar mlebu desa mulai ngop turu, ngok tangi turune mubah-mubah. Ya mungkin dari segi nganggur elek lah wong ndek anak bojo kok nganggur. Tapi sekali kok loroi, ya malah ngomongane tok ndi-ndi. Sampeyan sibuk kerja nang toko turu sawah lha aku apa? Nah itu dekne seperti itu cara ridho be Allah ya barno. Nah pancen dengan cara itu dekne ridho be Allah ya napa? Barno. Ini penting kalau aturaken mergi piye-piye iki umat Kanjeng Nabi ya. Umat yang paling sering didoakan Nabi. Ummati ummatun marhumah. Dawuh umatku umat sing diwelasi. Ane kalau sering diskusi mbek wong alim termasuk mbek Habib-habib sing alim. Nek ora cocok mbek wong iku nak gremeng-gremeng ae. Nak kepeksa kowe gremeng ae tapi ora usah menvonis dia itu min ahlin nar to mbok pasutno. Piye umat iki salah wis disalukno sepura Kanjeng Nabi. Iku disebut ning ayat wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Jadi hadil ummah istaghfar laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umat iki wis dijalukno sepura Kanjeng. Wis mbok bayangno wong sing dijalukno sepura Nabi iku hebat. Soal kira cocok si asibin, apa yang gremeng, apa yang ngerasani kepeksa, yang ngerasani. Tapi kira usah takpek memutuskan mereka sangka kemungkinan untuk rahmati Allah. Biye inna wa ta'ala qala li nabihi wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Muhammad, kowe kudu njaluk sepuro atas kesalahan-kesalahan nang dhewe lan kesalahane utawa salah wong mukmin nang. Tentu menurut ijma'nya ulama, salah Nabi tentu beda dengan salah kita. Salah Nabi disebut mimbabi hasanatil abrar sayyatul muqarrabin. Barang sing apik lah kadang dilakoni Nabi ora pantes terus ditegur pangeran. Anak salah mukmin salah tenan, salah mukmin tidak apa?
Salah tenan, salah Nabi napa kok edah ahli sunnah wal jamaah napa min babi hasanatil abrar sayyiatul muqarrabin. Ada ukuran-ukuran hasanah. Seumpama dilakoni wong mukmin ku apik, tapi nak dilakoni wong abrar, wong kelas papan atas iku elek. Ya contohnya ngaten misalnya. Sampeyan salat kukur-kukur iku sah ta ora? Ya sah wae nek sampeyan. Wong sampeyan wae. Salat mana ya sah wae wong sampeyan. Pangeran ora pati butuh, kowe modele ora pati butuh pangeran. Tapi nek misale nabi atau wali salat omong kukar-kukur plengak-plengakan kan pangeran nyalahno kowe nabi salat kok plengakan. Dadi mau kowe wae ada maksud salat khusyuk dulu, malah yo nangis utang kan. Dadi semuanya ora usah berlebihan biasa wae. Dari awal pangeran wis maklumi wong kowe ora napa nabi. Nane jare qodiyat pas nerangno niku Qadiyat di karangan Asy-Syifa fi Huquqil Mustofa niku. Kena apa nak nabi salah sithik kok ditegur, tapi nek biasa ora jare. Mergo ora pati peduli mek liyane kekasih jare timbarno. Napa? Timbarno. Yang gak mangan pager napa? Timbarno. Tapi nak nabi salah sithik ditegur kok. Nanti kadang nabi ditegur pangeran itu sepele banget. Kadang hal-hal yang napa ya. Semestinya kita orang biasa gak masalah plus, tapi anak bisa ngelakuin itu apa? Masalah. Ya kalau Nabi Ibrahim itu rakyat wong pinter ahli strategi, ya nalar uteknya, ya nalar perilakunya. Kadang ngelakuin bodoh itu mau saking cerdasnya wong. Ya kalau kalian bilang ngelakuin bodoh itu saking cerdasnya wong. Yaitu beliau butuh alat dialek untuk mematahkan argumentasi wong kafir. Jadi berhala itu ditutuki kabeh kecuali sing gede, terus dikalungi petel. Padahal hari itu besoknya itu mau ada ritual lebaran, ritual sesajen. Bareng rono kabeh, protol kabeh, terus ditakoi siapa yang melakukan ini. Orang-orang wah ini pasti Ibrahim karena selama ini yang mencerca berhala itu Ibrahim. Qalu sami'na fatay yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Pasti ini Ibrahim karena yang sering menghujat berhala itu Ibrahim. Jadi orang kafir ya cerdas. Qalu sami'na krungu kita fatan ing canom. Sing yazkuru kang sering nyebut sapa fatan hum ing para berhala. Yuqalu lahu Ibrahim. Jenenge iku Ibrahim. Terus qalu fa'tu bihi ala ayunin nas. Ya nek ngono tekakno. Kita harus mengadili dia di depan umum bahwa kita ini pembela berhala. Bareng ditekakno mau anta fa'alta hadza bi alihatina ya Ibrahim. Kowe sing nglakoni iki. Sekolah bal fa'alahu kabiruhum hadza. Yo takokno sing go petel ora go petel kan petel. Terjadi sing nakoki. Cangkemmu utekem kok ndi? Berhala karuan ra iso apa-apa kok iso nutuki anak buah. Utekmu lho nanti. Jadi mereka yang utek-utek Ibrahim. Wah iya berhala maha ula iya yang tikun. Orang iso ngomong apa kon nakoi. Maha ula iya tikun. Dari Ibrahim tekem nang kita kan iso ngomong kok sembah. Jadi video Ibrahim kan napa gamel reaksi debat zaman. Tapi dia tetap dia itu bodoh. Ibrahim dia tetap katanya hati-hati. Sebab itu punya akibat ketika di akhirat. Dia ini rasa nyafaati. Mereka kadib tu fillah salah sakadibatin. Dia udah bodoh ini pentelu. Padahal bodoh ini kabeh itu fillah direwangi bela-belani agamane. Iku wae marai raiso nyafaati. Nang kowe bodoh ini nanti lali jeblay. Lha Nabi Ibrahim itu wong urip puluhan tahun, urip 120 apa piro nak umur dhisik. Iku mau bodoh iki. Iku eling. Kowe sedina lho. Ya tapi rapo apa ora nabi wae. Maksudnya pengenan ra negur kuwi sembarno. Wes maklum wis ora penting. Terus bodoh ini kedua niku masalah Sarah. Sarah itu ayu-ayune wong. Di sana rojo maniak perempuan, dia rojo maniak nopo perempuan. Sampai tiap perbatasan itu dia yang duwe ajudan, duwe tentara. Pokoknya ana wong ayu tangkep. Wis bojone serake itu. Bojo wis pokoke wong wedok. Suatu saat sing liwat Nabi Ibrahim mbek Sarah. Sarah itu pola ini. Jadi paham kan ya, tradisi ini ulama, tradisi Nabi di bojoku. Saya sebut terus nang
Tapi itu ora wajib. Jadi gue langgar ya ora wajib. Warung dilapor ning raja fawa ya Malik maro itu imro'atan ajmala minha wala ahsana minha ora ono wedok sing luwih ayu timbang niku. Wis ditangkep. Barang ditangkep Sarah itu. Lan kula suwun dibanding nanti anak wedok ayo do bareng-bareng lah ono sing jenenge Sarah. Kula nu saate nabi-nabi. Kadang-kadang agama iku dikalahno mbek mayoritas. Daniel itu nabi, Sarah itu garwane Nabi Ibrahim. Tapi sing nganggo jeneng Sarah itu wong Inggris, wong Kristen anake jenenge Sarah. Artinya hasil Hollywood sing ayu-ayu jenenge Sarah. Mergo Ibrahim diarani Yahudi, mereka bangga ambek yang berbau Ibrahim. Ya, mereka bangga yang berbau napa? Ibrahim. Akhirnya anake dijenengno Sarah. Wong Islam ora wani jenengno Sarah mergo jeneng Sarah wis milik Yahudi. Akhirnya orang Islam jenis Siti Ruqayyah terus macam-macam. Jadi jenakno Sarah itu orang identik apa nopo Yahudi mereka meneng gak kayak jenenge Sarah. Daniel itu namanya Daniel rata-rata sama orang Kristen dan Islam. Orang Kristen ya padahal kita roh Daniel jeneng Nabi dan jeneng wangi fansek. Jenenge sinten? Nabi. Yusha, jeneng Yosua rata-rata Kristen atau Islam. Kristen. Padahal kita ngerti Yusha itu Nabi, pendirian Nabi itu Musa. Ini Yusha bin. Dan misalnya dia anak kok Yosua, Kiai Haji Yosua. Gada putri Sarah, gada nikah kalian Daniel. Kasus. Jadi barangnya terus orang populer itu nanti orang Islam diraro itu jenenge apa? Nabi. Walhasil Sarah itu saking ayunya ini Ibrahim pinter deh, apa Nabi mesti pinter. Iki nak tak aku bojo, mesti aku langsung dipateni. Mergo bojo itu problem. Raja ini kan sangat diktator, sangat dolim. Nak tak aku bojo, mesti aku dipateni perkara ini. Wong kok dibojo ayo, apa tak ambil bojo ini. Caranya dia sing lanang dipateni. Paham ya? Tapi nak aku ngaku dulur, aku jaga IP, IP mesti dulur. Mati nang takoki, man hadi iki sapa? Ukhti, iki dulurku. Dihormati Ibrahim kok dulur ayu. Dadi dihormati wong dulur ayu boleh dhisik dihormati, jaga dulur ayu. Wah, banget kok dia kira hormat kowe. Wani ate piye kae hormat lho. Wong sudah mondok kok dulur ayu kok kanca-kancane hormat. Pengurus rapati wani nakzir. Banyak kepentingan di dulur ayu mesti jos napa? Jos. Dihormati Nabi Ibrahim. Bareng mulai teng kamar, kon istirahat sih. Ibrahim diprotes mbek bojone. Nabi kok bodoh. Cara yo, kuwi Nabi kok bodoh. Fa ma ala wajil ardi min rajulin wa imra'atin sing iman billah illa anti fa anti ukhti fil Islam. Mung dene ora ono sing Islam, sing sama aku mbek kowe, kowe iku ukhti fil Islam. Iku dulurku padha-padha napa? Islam. Bahwa singkat cerita bahwa Sarah ketika diceluk ape digauli raja mau terus rajane jimpe gak iso sampai 3 kali. Raja dhisik bareng terus ngamuk dengan pengawal-pengawal fawwah ma ba'astumuni ilayya illa setona. Iki ra manusa tapi apa setan kok tak kumpuli kok terus aku jimpe ngene dadi raja di wali ora di setan lha kabeh. Ayo alasan singkat cerita liyo iku bodoh bener apa salah? Bener, iku ayo dadekno ora iso nyafaati. Lha kowe bodoni urusan duwe. Iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi ora dibagas, mergo ora nabi. Mulane kita kudu ngerti ini penting akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Nek ana lafaz dzambun disebut fi janibil anbiya, iku maknane dosa sing kaya ngono iku. Ora dosa kok sampeyan sing tertolong. Delok wong ayu malah itu terus SMS-an mbek rondo sampeyan wong ayu delok iku ora ngono iku ora anggap nabi itu dosa ayat wastaghfir li dzambika gendeng napa gendeng ora terima fasik napa gendeng dadi maknane pokoke anggere ana nabi kok disebut di dosa maknane mimbabi hasanatil abrar sayyiatul muqarrabin sing umpama wong biasa nglakoni dianggap hasanah
Tapi nganggo kelas-kelas papan atas dianggap napa sayyi'ah. Paham ya? Disebut liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar. Muhammad Allah nyepuro kowe cek ma taqaddama min dzambika, cek salam sing dhisik, cek salam sing engko. Lah ning kene min dzambika ora kok dosa niku jenengan mboten, tapi napa min babi hasanatil abrar sayyi'atul muqarrabin. Jadi misalnya Nabi nyimpen duit ning omah sing rasa dosa. Nabi kok nyimpen duit, kaya ora percaya pangeran. Nah, Nabi ra iso turu kena nyimpen duit. Turu ora iso. Akhirnya ora iso turu, tangi dibagi. Karena aku ora di duit malah ora iso turu. Jadi coba wong ora usah niru Nabi ngono ora perlu mbok tiru gak kelas. Ya wis keben Nabi ngono wis keben urusane apa spesialise wong parek pangeran. Aku ora parek pangeran wis biasa wae. Ulama ada di duit malah iso turu, kesenengan kan malu. Semangkan kowe kaya Nabi sapa wong kowe wae. Nah, jadi kita niru Nabi mau sholat yang fardu ain itu, nak zuhur patang rakaat, nak salam ngalor sis ngono tok. Rasa niru eling pangeran total ngarep nanti. Walah serang arah. Jangan lupa Jangan terus liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar. Mana min dzambika ning kene apa min babi hasanatil abrar sayyi'atul muqarrabin. Kados Nabi Musa. Nabi Musa itu tukaran mbek wong Kipti, wong Mesir. Bareng tukaran mbek niku Nabi ya jaduk. Dia ayo definisi pemimpinan Nabi. Bareng jotos sing dicotos mak tekset mati. Ya dekne ndurmo. Qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfirli faghfaralah innahu huwal ghafurur rahim. Gusti ngapunten sing kathah. Kula kok jotos tiyang nganti mati. Terus Allah nyepuro. Terus jarine ahli tafsir Nabi Musa jotos nganti mati ora dosa blas. Wong Kipti ku kafire kafir harbi. Wong jotos kiai wae jotos-jotosan oleh males. Kiai dijotos dina terus jotos wong kafir males jotos oleh ora? Oleh. Wong dijotos susah yo oleh. Tapi Nabi kok jotos-jotosan sawangane kok ora pas. Nabi kok iso ngono kowe. Misale kowe kiai jotos-jotosan ora aku cek pantes. Tapi misale ketua PBNU jotos-jotosan lucu. Oh ketua PBNU jotos-jotosan ora pantes iki Nabi Musa Nabi jotosan. Senajane musuhe wong kafir ya ora lucu. Yang Nabi ya tetep mati jotos mati. Napa? Ini jaluk sepuro. Mulane ketika Nabi Musa dijaluki syafaat, aku ra iso. Iki yang tau jotos wong mati. Lha iku semare dianggap salah. Padahal cara hukum fikih fa inna Musa jotos tiyang sing kafir harbi. Mesti ora dadi dosa. Tapi piye Nabi cek jotos. Kan ora pantes Bang, misalnya ketua PBNU atau ketua PP Muhammadiyah mara terminal ketemu preman. Nah, wong kok ayo jotosan aku. Tunggu. Wis tunggu. Terus ana jam barang apa ya, no? Wong yo adune to, wong ono napa? Eleng-eleng iki penting ya ben sampean aja sampai nak maca Quran di kesimpulan Nabi yo dosa bukti ana ayat mata qaddama min dzambika wa mata akhir. Yo ana ayat misale dalilem alam nasrah laka sadrak terus wa wada'na angka wisra. Nah, jadi misalnya ana ayat wa wada'na lam ngotakno ingsun angka sang sira Muhammad wisra kain dosa sira. Jadi ya dhewe ana istilah Nabi ku dosa, tapi kabeh ulama ijma maknane dosane Nabi min babi hasanatil abrar sayyi'atul muqarrabin. Eling-eling ya mergo kowe sampai melok mufasir sing geblek sing gara-gara ora iso ngaji kok terjemah pang-plang artine Quran. Jadi dosa itu tidak bisa dihindari dari manusia. Meskipun Nabi pun dosa, ayatnya jelas mindan bika mata. Oh, sarap kok ngomong. Itu periksa rumah sakit jiwa. Ini ahli tafsir wali gendeng ini. Mana ngaji be ulama, mana ngantena pepatah man ta'alama bila sehin fasehuhu setan. Wong sira belajar be guru alim, gurune setan. Bukan nak nuruti Quran dhewe ana mata qaddama min dzambika wa mata akhir. Dhewe Quran ya ana wa wada'na angka wisra. Paham ya? Terus dhewe Quran ya wa wastaghfir li dzambika wa lil mu'minina wal mu'minat.
Tapi ulama ngerti duduk perkara itu dosane Nabi mimbabi hasanatil abrar sayyiatul muqarrabin. Ini nama mimbabi hasanatil abrar sayyiatul muqarrabin. Jadi eling-eling tenan ya mau nganti salah paham. Kabeh Nabi yo salah, tapi salah Nabi ku kayak Nabi Adam dilarang oleh pangeran mangat wil khuldi. Terus akhirnya gara-gara mangan diusir sangka swarga. Kabeh ulama darani ora salah. Oleh ngilah ngene iku mau. Mergo piye pangeran iku kadung gawe isyarat wala taqraba hadhihi syajarata fatakuna minaz zalimin. Kamu jangan mendekati pohon ini. Jadi dari ribuan pohon itu ditunjuk pangeran jangan mendekat pohon ini. Akhirnya Nabi Adam itu rodok usul fikih. Kan yang itu, yang ini kan enggak. Cara pangeran ngendikane wala taqrabus syajara, asal pohon jenis ini tidak boleh dekati. Menawa Nabi Adam ngomong kan pangeran wala taqraba hadhihi syajara, hadhihi iki. Nah, Nabi Adam mikirane yang sama kan tidak. Akhirnya dia diusir sama swarga. Jadi diusir ke swarga skenario Tuhan. Dari awal Allah gaya manusia itu rawes ini jailun fil ardi khalifah rumah. Sebelum pertama Nabi Adam digawe rawes ini jailun fil ardi khalifah. Saiki swarga itu termasuk bumi. Yang mau Nabi Adam rasalah, kon dadi nabi ni swarga, nabi ni sapa. Jadi sebetulnya Allah sudah menskenario Nabi Adam nang bumi, yang ngawur kue-kue ini. Cuma salangannya diusir tanpa sebab kan ora lucu. Akhirnya didesain pengenan salangannya salah terus diusir. Tapi itu ditahu yakin ya itu hakikatnya. Yes itu pengenan dari para nabi ini. Pokoknya hubungannya pengenan dari nabi ini itu seni, orang kena ditiru. Mana Jaya Abu Bakar Siddiq. Nak ono perilaku nabi, rumah tenang jenak sama mengaku murid kulo. Nak ono nabi di perilaku aneh cara fikih. Kalau berani malah ya. Nak ono nabi di perilaku aneh cara fikih. Jari Abu Bakar dakhu wa rabbahu. Iku barno mbek pangerane awak dhewe coba jadi bahasa Abu Bakar apik. Dakhu wa rabbahu. Napa dakhu wa rabbahu. Langat khulu bainahu wa baina habibih. Kita tidak ikut urusan antara dia dan kekasihnya. Mana urusannya Allah mbek Nabi, kalau Nabi ada. Ini mana teman gitu sama nasa. Ini batasnya loh. Ini buat omongan ngelantur, tapi batas kod dasar sirrah atau wa bi ulubihim wa asrarihim. Yang ulama wa di asrar apa meneh waron apa? Sama saya kita ceritanya. Sulhul Hudaybiyah iku Nabi wis tok Hudaybiyah. Hudaybiyah mbek Mekah iki sakniki mawon ngangge mobil sekitar pinter ya nak wisata teng Hudaybiyah. Wonten 20 menit. Pinten bisa sing Mekah Hudaybiyah 20 menit wonten. Nak bis. Kali desa menit. Bayangno Nabi sangka Madinah maro Mekah itu 480 dan 460 kilo. 480 ini tulisan resmi 400. Dulu jalan kaki loh, mau umroh. Setelah di Hudaybiyah yang tinggal perjalanan 20 menit dihadang tiang Quraisy, kafir loh. Bareng dihadang pelampung-pelampung ora oleh sida umroh. Padahal Nabi itu dalile ngendikan ngeten. Wah aku seneng mari sahabat di depan umum Nabi ngendikan. Mari aku seneng mimpi. La tadkhulul masjidal harama insyaallahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirin la takhafun. Nabi mbek senyum-senyum seneng. Sahabat kok Madinah ku yakin nek iso umroh aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirin. Cek iso gundul cek mau trimo nyekak napa rambut. Barang untuk Hudaybiyah ana hadangan diteror nak mlebu Mekah dibunuh. Sing ketua negosiasi tiang kafir, negosiator jenenge Suhail bin Amr. Sinten? Suhail bin Amr. Gawe perjanjian nak wong Islam mlebu kafir kudu dibarno. Piye-piye habitat dasar mereka itu kafir. Piye-piye wong Islam zaman itu habitat dasare napa? Kafir. Tapi nak wong kafir mlebu Islam kon balekno, mergo iku wong murtad. Wong habitate kafir kok Islam. Nabi muni oke gak masalah, naam gitu. Piye dijajal. Terus kue matra usah umroh saiki tahun ngarep senajan terus ning ngarepe Ka'bah. Hudaybiyah wis dekat. Nabi muni yo. Piye dijajal.
Bareng wis pokoke perjanjian kan aneh. Aneh ta aneh. Wong Islam masuk kafir kon mbarno, nak kafir masuk Islam kon balekno. Berarti Nabi kan menolak wong mau Islam. Nabi muni ya terus. Bareng perjanjian wis bar Abu Jandal itu anake Suhail bin Abu Jandal bin Suhail. Rono niku nangis-nangisnya kelisike Nabi ya Rasulullah aman tu bika kula niku iman mbek jenengan. Fakbal min jenengan tampi iman kula. Suhail ngerti, Muhammad ini awal pembuktian nak kowe nglakoni perjanjian. Balekno anakku. Nabi ya Abu Jandal, kowe kudu balik kafir piye. Ayo fikih entek fikihmu. Entekno fikihmu. Ayo langsung biasa bakul masail. Wah, entekno fikihmu. Abu Jandal kowe kudu balik. Tak dongakno kok ono dalane keluar muka. Umar muka aku dekne cek nabi ta ora. Gimana Umar dekne cek nabi ta ora. Piye? Gimana Umar karo biasa ya murtad wong kok protes kok nganti. Wes walhasil akhirnya sahabat kabeh ini janggal kecuali Abu Bakar. Akhirnya Umar serang kuat takok, ya Rasulullah, alas tabi Rasulillah. Hingga detik ini jenengan cek nabi. Tapi jawab napa jenengan tes Rasulullah? Saya Nabi ya? Iya aku ya cek Rasulullah. Awalas nafil haqqi wa nahum alal batil. Bukankah kita ini hak mereka itu batil? Ya qala fala. Kita hak mereka batil. Falimatu tidaniyata. Kenapa semua kehinaan engkau berikan ke kita dan mereka kamu beri kehormatan? Jadi Nabi Umar, ana Nabiullah. Jadi aku itu kekasih pangeran, ana Rasulullah. Wala yudayyanillahu abadan. Aku bakal disia-sia pangeran. Mana ana wali kok aneh-aneh iku aja melo-melo. Iku urusane dekne mbek kekasih. Wis kowe pengamat ngono ae. Sing gremeng. Dadi misale ana wali kok kontroversi, kowe dhek gremeng. Kaya Umar gremeng Kanjeng Nabi. Paham? Dadi gremeng iku mulai dhisik ya oleh ora cocok ya napa? Gremeng. Jare ki itu jebule salaman mbek itu ya kok oleh gremeng. Ya gremeng ngono ae, tapi kowe waline iku tetep wali masuk salaman mbek wong wedok. Wong wedok wis tuwa wae. Kok mbok iri temen-temen. Lah opo. Wes, walhasil singkat cerita. Umar akhirnya ra kuat marani Abu Bakar. Abu Bakar, cara kowe Muhammad cek nabi to. Abu Bakar jawab ya, iya nabi. Semua pertanyaan dijawab persis bala. Iya. Terakhir ditakoi, kenapa kita yang katanya akan masuk Masjid Haram aminina muhallikin ternyata enggak? Itu masyhur terus. Abu Bakar ngendikan da'hu wa rabbahu la nadkhulu bainahu wa baina habibi. Kita ini tidak mungkin masuk hal-hal sing sifatnya privat antara hubungannya Allah sampai pangerane. Piye-piye dekne kok kasih pangeran. Kita ora tau roh perjanjian khusus awak dhewe iku ora roh. Wong sing fikih sing aneh-aneh iku da'hu wa rabbahu iku urusane dekne apa pangeran. Maranine Kanjeng Nabi. Lalu yang Rasulullah ayat latat khulun al masjidil haram gimana? Jare mlebu masjid haram jebule ra situ. Ya kan Nabi mulai guyu, fatabas sama Rasul Nabi mulai guyu. Mar ning ayat iku rak gak ono taun iki. Dadi mulai mikir Mar. Ora ono taune kok dene meksa. Tahu. Kan ono kowe batal mlebu masjid haram kowe jane insyaallah aminina muhalliqina rusakum wa muqassin. Tapi kan gak ono fiha di sana. Orang tahu nih, Umar mulai mikir ya orang tahu nih. Wes, Nabi akhirnya terus perjanjian ketiga ini yang netral. Kita sepakat 10 tahun terakhir ini tidak ada genjatan senjata dan orang boleh mendiskusikan Islam. Jadi mulanya ya ngomong Islam kiai kudu aja anti diskusi. Nabi ngendikan iya, itu semuntuk makanya Nabi. 10 tahun ini kita tidak perang dan orang boleh mendiskusikan apa Islam. Akhirnya tenang, di Mekah itu banyak diskusi Islam. Iya toh status Muhammad itu piye? Wah, kuwabe diskusi ngarah Muhammad itu gak ngarah koro. Janjine pangeran dekne ditulungi Allah ya terbukti ditulungi, tetap Muhammad itu yang bener. Sing sarap ya boleh boleh mulai gara-gara diskusi Islam itu wong Mekah itu mulai menerima apa? Islam.
Tapi Nabi ku tetep megang perjanjian nak wong kafir masuk Islam kon balik. Kepada sampai Medina kan balik kok Nabi. Tapi nak orang Islam murtad kon gebar. Nabi tiap diprotes sahabat ya ngono. Wes ta. Wong iku nak iman, gowo iman, mbok urip nang negara kafir, saya allahu lahu farajan wa makhraja, mesti diparingi jalan keluar. Iki peringatan nggih kula jenengan. Soalnya Islam ning Jerman, ning Amerika, ning Korea. Mbok cara zahir iku tertindas. Asal dekne gowo iman, si saya allahu lahu farajan wa makhraja, mesti diparingi napa? Mbek pangeran napa? Jalan keluar. Tenang. Akhirnya wong-wong kafir niku mengalami perdebatan sendiri. Termasuk perdebatannya nyata niku ngono. Aku takok kowe dari wong Islam sing teng kene Mekah. Umpama Muhammad iku sukses jadi pemimpin dunia, pemimpin besar. Semuanya ya bangsa Arab. Tapi Muhammad itu dulur kita wong Quraisy. Susah apa sih Muhammad menang? Kita kepengin mulya ngalahno wong liya perkarane suku Quraisy ora oleh kalah. Lalu Muhammad menang dia ini suku Quraisy, kenapa dia melok boyo? Susah ya, foto bela Muhammad. Terus dipikir, ya orang susah ya. Itu perdebatan terus pokoknya jadi lunak. Nah, itu semua fakta yang itu kudu kelihatan mensiri asrari Rasulillah. Agar semua itu lanat hulu bina huwa bina habibi. Kira usah nopo, melo. Jadi kalau kalian ngalih nak ono nabi apa meneh kiai cek ulama asal wong alim nak kontroversi iku kowe ora oleh yakin nak iku salah. Tapi kalau gremeng yo oleh yo mau gremeng wae. Kok piye ono napa ono sirrul asrar napa sirrul asrar. Ya tenang. Barokah Nabi menerima itu akhirnya rano perang, gak ono pembantaian. Wong Islam sing dhisik menyembunyikan iman wani ngetono iman mergo ana perjanjian enggak ada pembantaian, enggak ada napa perang. Jadi tiang Islam kata bareng tiang Islam kata wong kafir mulai tertekan sendiri dengan kehendaknya sendiri mereka membatalkan apa perjanjian. Itu nak Allah mbek nabi ini mbek kekasih kita ora usah napa melo-melo. Kok kadang ya nabi aneh tenan. Nabi nek hubungan mbek pangeran yo kadang aneh tenan. Kayak Nabi Musa ngoten pangeran mesti protes. Iki ora oleh protes anut Nabi Musa. Pangeran itu diulang koyo kancane. Nabi Musa nak ngulang pangeran koyo napa? Kancane. Tapi ora oleh mbok tiru, iku urusane dekne mbek kekasih. Masyhur waqtara Musa qaumahu sab'ina rajulan ini kotina. Nabi Musa milih 40 dijak metuhi Allah ning Gunung Tur. Bareng Nabi Musa mutalamah mbek pangeran dawuh-dawuh mojok ngono terus entuk Taurat. Wis sak udah mulai terus entuk Taurat. Gak iso satu terus mojok gawa Taurat. Iso wae ora tenan. Lan mukmina laka hatta narallaha napa jahra. Aku ora iso percaya sa mararo Allah dhewe. Pangeran tersinggung ora nabi kok kepen roh. Pangeran langsung ngono jarotan sambil bledek mati. Sakjane Nabi Allah nyamber bledeknya wong kafir apa wong iku ada wong pilihan wong pilihane Nabi situ. Misalnya bila-bilane kekasih itu. Kok kekasihku diprotes sambil bledek. Barang mati malah Nabi Musa, ya Allah karepe jenengan sepundi to. Tak jek dadi seksi malah mbok pateni. Seksiku ku sapa? Ae tangane mawe. Sumpah ba'asnakum min ba'di mautikum. Bener aku Gusti jenengan karo piye to? Wong tak jauh ben dadi seksi kok malah jenengan pateni. Terus kula mulai ku seksine. Sopo? Ya sah, tak enak. Cara kuwi sing ngono tambah sabar bedek pisan. Lalu Nabi Musa kekasih ini kok ya ora salah ngono kok. Kekasih. Iku disebut bisirri napa? Asrori. Mulane wong jogeman gedeng ulama, mancara dang ulama iku ambek fikih beda, tapi yes. Iku masih rugunane Mbah As'ad Syamsul Arifin zaman muktamar Pak Harto teko mbek Budin ini salaman. Iku pertama kiai gede salaman belum itu. Takoki Pak Kiai As'ad. Itu kan ajnabiyah, enggak boleh salaman sama dia. Enggak, itu kan ibu kita, ibu negara. Tiga bulan santrinya tenanan oleh protes. Cari kancaku sing fakir-fakir beling. Kalau diterus nongkrong nak
Nah, awak dhewe tuwa sama mbek cahayu cilik itu kan anak kita. Sampai dialih, sampai sing tua. Ya, serempet kabeh. Sampai nak salah ya gremeng ngono wae. Wae apa? Gremeng yo oleh tapi ora usah napa bantah ning kono iku ana bisiri napa asro. Wae eling-eling dewa sing penting masalah tafsir ya. Aja gemang meyakini nak nabi niku dosa. Soal istilah tengene Quran wae dicontone teng surat Fatah napa? Inna fatahna laka fatham mubina yaghfir laka Allahu ma taqaddama min dambi. Terus Islam alaihi wastaghfir idzam bika walil mu'minina wal mu'minat. Ana Islam alaihi wa wada'na angka wisrak alladzi anqadha dhahrak. Iku ora kok manane dosa kaya kita dosa niku mboten tapi apa mimbabi hasanatil abrar sayyiatul muqarrabin. Tenan nggih pokoke kudu yakin ainul yakin. Kau sing dimaksud Nabi Ibrahim tentang hadis syafaat kadzibtu fillah salah sakadibatin aku tahu bodoni ping telu. Ternyata setelah sampean teliti semua ketiga-tiganya bodoni fillah napa bodoni fillah bodoni mau bela-belani agamane Allah. Ora kok bodoni sing nguntungno pribadi. Wal maqalatu as-saniyatu te maqalah sing kedua Nabi Bakrin Siddiq radhiyallahu anhu. Utawa makalah ngene. Salah senti barang telu kula tudreku ora iso dicapai ora iso di untukno apa salah bisa lasin kelan barang telu. Ana barang telu yang enggak bisa dicapai dengan melakukan tiga hal. Salah suhisolin tegese iki kok ana barang telu latut labu kang ora iso den goleki apa barang telu bisa la satiasa kelan telu pira-pira perkara. Siji al-hina utai sifat sugih. Wong nak ben sugih iku bilmuna latu droku bilmuna ora iso dintokno kelawan mau angen bidomil mim jam umum ya. Falasul mung ora hasil apa al-hina apa sugih bil amani kelan angen-angen. Bagi dismati balik wong sesugih ya sesuai bagian minallahi taala sang Allah taala. Nomor loro wasabatu lan ora iso enom iku dikasirno bil khidobi kelawan nomor rambut misalnya guys tuwek terus pepe kepengen nambok tetep ae tuwek bedane rambut ireng mergo napa disemir. Fala hasulu mengkora hasil apa asyababu sifat nom bi khidobi syiri sa'ri bi khidobi sya'ri kelawan nyemir rambut bil hanai kelawan hina kelawan apa iki kono manen pacar iki. Tapi ta saiki ora roh malah pacar lu malah dianggap pacaran malah repot. Nah bahasa Indonesia ini hina iki. Bil hanai kelawan apa? Hina. Namun kiai kono makna apa? Pacar. Napa pitek no? Wis pokoke ngene iku. Wa nahwi lan sepadane hana. Wasihatu lan ora iso diraya apa kesehatan bil adwiyati lan obat. Niki dawuh Abu Bakar. Nah, kowe rasa melok-melok dari dene cara Abu Bakar sehat ora krana obat. Dene kabeh yakin krana Allah. Awak dhewe ora ngelu tuku obat ngelu. Nanti utang itu obat nyaur utang tapi paling angel. Fala tasulu mengora hasil apa sehat binafsil adwiyati kan kahanane obat bal bi syifa ilahi taala balik kelawan sifat atau kelawan obatnya pengira. Wal maqala asalisai an Umar radhiyallahu anhu ngene dawuh Umar husnut tawaddudi ilan nasi nisul akli. Ini pentingnya. Husnut tawaddudi utawi apike gawe seneng. Ini pentingnya kangge kiai-kiai kangge wong Islam ini nglakoni niki husnut tawaddudi utawi apike gawe seneng. Ayul mahabbati sing gawe seneng ilan nasi maring manusa iku nisul akli wis dadi separone akal. Dadi wong kok diperilaku sing nyenengno wong liya berarti akale wis separo. Artinya wis separo akal iku dalam komunitas sosial sementing gawe wong liya napa seneng. Ben gak repot urip gak repot. Kowe dadi kiai kok geger mbek tangga repot kabeh. Atok ngalah. Kowe kena geger mbek tangga kok santrimu diganggu repot kabeh. Pokoke paling enak husnul tawaddud ilan nas napa nisful akal. Kamar wa qala ngriwanto sapa Ibnu Hibban wa Tabrani wal Baihaqi wa Jabir bin Abdullah anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam qol mudaratun nas. Mudaratun nasi utai ngapii manungsa iku sedekahun sedekah. Manane ngapii mula tafatun nas, tegese utawi alus mbek manungsa.
Mulatofah utawi alus wek menusa bil qauli lan pengucapan wal fi'li lan penggawean. Iku yusabi iku den ganjar. Iku yusabi iku den ganjar sapa wong alaiha ing atase ikilah mulatofah thawabas sedekati kaya kelawan ganjarane sedekah. Wa kalawan ana iku min mudaratihi ku setengah saking aluse Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Annahu sak temen Nabi kula ya gummu. Iku ora tau ngritik utawa ora tau nyela sapa Nabi to aman ing panganan. Walain haru lan ora tau nyentak sapa Nabi khodiman ing khodim. Nabi ora tau nyentak jandalem. Ya nak kowe oleh tapi mau tahu nek sering kelainan. Walai dribu lan ora tau mukul sapa Nabi imro'atan ing caweta. Si Nabi mbok kecewa kaya kowe mbek bojo mboten nate nabok nyaduk. Nabi yang kecewa mbek garwane dia terus teng masjid jagur mbek sahabat-sahabat. Masyhur no. Ngene kula seneng kok sampean sampe iso golek kanca sing gerdu, penting ora tukaran mbek napa? Bojo. Enggak pengen menghindari konflik, menghindari apa? Konflik. Wa mudaratu te mudarah ya mudarah ku tarkut dunya ku ninggal dunya li ajli dini karena demi mempertahankan agama. Aksal mudahanati waliane mudahana. Nah mudahana iku lentur ning urusan agama demi untuk dunya. Iku elek, nek mudahana iku elek mergo melenturno agama demi untuk dunya. Tapi nek mudarah napa menyampingkan melenturno urusan dunya demi mendapatkan misalnya kita ditonggo fasik, tukang mabuk, tukang nyolong misalnya. Terus gue kadang-kadang ya rono buat tilii, buat kei gula, kadang buat kei duit. Ngecenemu rakok ngekei duit wong fasik, tapi iki nak rata kei duit, nggak santriku diganggu. Sama apa santriku diganggu. Lalu berarti kan gue kehilangan gula, kehilangan duit, ngekei wong fasik, tapi demi nyelametno santri, nyelametno pondok. Mereka nak cai kira tak api, ganggu nopo. Pondok, mulane kabeh sarah kula mulai mbah mun bapak sarah kula kiai-kiai kok fasik ku sae. Mergo diarani niate napa paling banter nyaini wong fasik kan kelangan apa? Dunya kan? Paham ya kelangan apa? Dunya. Ya mau misalnya wong fasik mbok dolani mbok kei dhuwit, mbok kei gula. Padahal dekne misalnya terkenal maling, terkenal ora tau salat. Tapi daripada dekne ganggu santri, mendingan kene kelangan apa? Dunya. Lah itu mudarah jenenge mudarah. Sarah kula ngoten sedanten mulai wali songo sampai guru-guru kita nggih ngoten sedanten. Sehingga masyhur kiai-kiai iku senajan wong fasik hormat mbek santri perkarane kiai-kiai hubungane mbek wong fasik itu baik. Wong temben kula ana wonten preman kecelakaan nggih anak kula langsung tak ngene iki mboten santri. Wasal terkenal. Ya perkarane ngoten. Dekne preman ora tau bagus santri ngono to. Nak santri diganggu pateni sing preman. Karena yo tenangane gue bapak riyen yo sae mbek kula nggih sae ini penting. Nah, itu paling banter kan kene kelangan duit, kelangan tapi demi nyelametno napa? Agama. Aja mbok wale mudahana gak ngono. Ana pejabat salah dia meneng ae. Mergo nek mbok lara iku gak disalami temple. Lha iku mudahana. Dadi ngelenturno agama demi entuk dunya. Nek mudahana ngelenturno dunya demi entuk agama. Niku eling-eling ya, dadi waliane beda sangat. Mane rata-rata wali-wali ini beda biasa apik wong fasik. Ora kok niate ngurmati wong fasik. Jaga stabilitas ben ora repot. Urip iki ben mboten apa? Mboten apa? Repot. Mane Nabi usaha kalian tiyang munafik. Mergo munafik ku atine elek, prilakune elek. Nah, Nabi tegas mbek wong munafik ku keos. Kok munafik ku kadang jumlahnya men 30%. Sama saya hitung, Nabi perang Uhud itu pasukannya pinten? 1000 kan? Sing mulai pinten? 300 dibanding 1000 ramah 30%. Itu misalnya Nabi tegas, itu Madinah kewas 30% orang sidik. Mulai Nabi orang tahu tegas bet yang apa? Lalu sing dinut para kiai jogeman tegas bet wong fasik, piye marika. Rata-rata sak desa wong fasik misalnya kan dikadang akeh wong fasik, berarti tegas terus sama jitem diobong santri. Satu orang sama potek tegas. Kayak itu mau mati nang teko lumayan untuk makan gratis. Ya oke, ora usah gelo. Wah, semuanya darah untuk mangan apa? Lah sampean buat teng medsos itu gedeng-gedeng ki enak ngoten. Enak aja jadi KNU ada orang mati yang keluarganya masih bila sungkawa, dia datang dapat makan, dapat sahur. Ya aja. Wis ora usah gelo. Oh, iki lagi didono kanca kula sing seneng medsos. Piye Gus jawabe ngene jawabe? Alhamdulillah urip ning dunya enak. Balesi malah.
Jadi misalnya enak ya jadi KNU ada orang mati, dia datang dapat makan terus dapat uang. Terus ya mana? Kadang-kadang juga ekstrim. Andai kan Nabi hidup dan tahu tradisi itu, betapa Nabi kaget. Ono wong mati malah sing kematen ya keimanan, sing wong waras ra kepaten kok mana wis ndi. Ya ngono kuwi ora usah gelo. Wis ora usah gelo sebarno. Aku lagi nate diparani tamu. Oh, apa lho Pak? Alasane wong mati malah ngekeki imangan. Kiai ini malah disangoni. Mesti ini ku wong mati sing digawe. Terus tak takoki. Lah terus nak wong keluargane wong mati ngekeki dhuwit kiai mbok ngekeki mangan wong-wong jenenge apa? Ya jenenge sedekah. Apa alasane ki nglarang wong sedekah? Wah, asem iki cah. Asem banget aku takok. Aku lahir ora alasane cuma nek takok aku yo takok. Jadi wah semoga Pak tak sombong berkiai saja pertanyaan pas kiai goblok ketemu lagi pinter gue sih rasa jawab tapi apa rasanya kemarin sudah kok ya tapi cara mulai mau semuanya kita proporsional nah. Tapi masalahnya kadang kita kebablas sampai sing mati keluarga yang melarat lah kita sudah kalau kadang-kadang kita lah berlebihan ini kan ono seni ini lah. Yang mati juga lah, yang mati rugen ya serau sahar parah, salah repot kabeh. Nabi Muhammad mati wae rasa, sedekah Nabi utang ya Nabi apa? Tapi yang jelas kita kudu mulatofah, kudu mudarah. Rasa dijawab begini. Wong kula nate ngertos tiang-tiang sing ekstrim sare dikai berkat manakipan itu dibuat mergo makanan kok manakipan misir iki wis keben ben dibuat anggap ae pangeran nyembadani dongane pitik muga ora dibuat dipangan malah pitike ora kebagi ana wong pengen makhluk pangeran ora manusa tok ana pitik ana macam-macam baru kayak dibuat pitike pesta ya sembarang ora wis untuk balesi malah pendi. Ini pembiaran terhadap manusia di Sembarno. Kok sesuai amari dewi, ngomongnya itu masalah, kok sesuai bingung dewi. Kuat yang sing gede ngono bareng tua-tua anak yang berwali nggak akan kuasa semarani kiai. Bareng lagi kiai ini malah dendam. Kulo purun dongano, tapi syarat teman mana kita kap. Ya orang kiai itu kan darah pun. Sekat depan atau dari semudara, napa? Mudara itu, ya mudara itu pokoknya mana. Karena kita hidup kumpul di angkatan, ya. Kita sudut pandangin. Kalau nggak Gus di kontonya tadi, Gus Nurin nanti mondok teng sarang, ini sama temuin. Bobi ceritanya wong Madura itu pulang Arab Saudi kok digawani jahe, suwean jari ibu Warang nenggone bandara dan imigrasi ku kena sweeping tentara syariat nih, polisi syariat. Warang dibuka itase ono jari ambek jari. Ya ini sering kula critakno. Nebeni iki kula sak urip-urip Gus maca syahadat ka ikhlas. Terus wong e diopong kan. Ning selakangane ya panas lho. Jari ku diopong ning imigrasi. Baru panas ya Allah, tambah disaduk. Penyerahan je Allah tuh, orang jahil iki maksudnya orang jimat iki. Muni ya Allah disaduk perkara itu penyerahan je Allah tuh orang apa? Orang jimat. Wes. Sekarang jahil ini diobong macam-macam, diobong selatan iso bobong. Akhirnya diceluk ambek kiai ini, kiai syariat wae. Orang ngandani ini jahil. Ya fulan misalnya jenengi Ruhin ya Ruhin inna hadzal balada baladullahil haram la yadkhuluha musyrik. Iki negarane Allah, negara haram, negara suci. Dadi wong musyrik ora oleh mlebu negara haram. Fashhad annahu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Terus ditalkin ayo muni la ilaha illallah Rasulullah. Itu bisa lu Mekah. Agar tulan ning kok saya kasih. Lagi kan saurep-urep menjadi itu Gus. Lha itu sehat kae ikhlas.
Bisa maca mu'en jika maca. Oleh ngandani ya iki negarane Allah haram layat khuluhan apa musyrik negara kira oleh dileboni wong napa sirik. Fasad annahu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kok koyo naib ya. Mau naib Indonesia anggap aku pinter. Riyen ini ceritanya ngeten sampean ora usah tersinggung nggih. Kiai-kiai Indonesia kan pegangannya Sulam Taufik napa? Ning Sulam Taufik ora ana keterangan wayak suruh fi ada zaman at-tasahul fil kalam. Hatta innahu yakhruju min ba'di kalamun sing yukhrijuhu anil Islam. Zaman akhir teh wong gegampang omongan. Saking gegampangnya kadang-kadang omongan itu mengeluarkan dia dari Islam. Jadi potensi kita kan setiap saat bisa saja kita murtad. Saya ulang lagi, potensi kita setiap saat kan bisa saja murtad. Lah padahal kawine muslim mbek muslimah ana syarat padha-padha Islam. Waline syarate Islam. Wis ben gak resiko sedurunge akad kabeh kon mentajdid syahadat. Tapi kadang ngono kiai rapati pinter, punya uang. Sawangane kok orang Islam itu awak dhewe kan ape kawin kan koyo mualaf meneh. Perkarane diken waline kon syahadat mantene kon. Cara kula wis sae, pipi kene iku menungso setiap saat iso wae kene indawa setiap saat iku murtad. Ya murtad to, men delok ning bab murtad itu ora misoi udan murtad, misoi tahun iki tahun sial, la ya subud dahra fa anad dahru jogeman misoi tahun sing gawe tahun iku aku jare Allah. Ya murtad tapi kita kan biasa. Wah, wae mergo udan, mulai kernet-kernet supir-supir. Barang udan terus ra ono. Wah, asem udan wae gede udan. Oh iya itu. Lah termasuk penumpang yang piye jajal. Jadi hebat ke Jawa itu hebat ya. Jadi itu teknis menghilangkan kemurtatan. Mereka nikah itu syaratnya misalnya muslimah kudu nikah muslim, syaratnya wali kudu Islam. Kan potensi mereka itu hakikat enggawa misalnya murtad gara-gara melakukan sesuatu sih. Saya sama tak bedai menghalalkan barang haram itu murtad apa enggak? Apa? Murtad kan. Tapi misalnya ke pacaran untuk cah IAIN misalnya. Bocah jilbaban sopan. Bapakmu spontan, gak apa-apa tuh nggak macar cahiku kita Islam ya. Mulai rapopo pacaran itu murtad tau ora ya. Ngalalo barang haram ya. Ayo saya sapa sing ngomong ora murtad. Cuma pangeran males darane murtad wong bingung perkara niku nganggep ramu kalah ngomongane wong ahli kok dihukumi. Tapi cara hukum ra ahalla haraman. Ahalla haraman. Ngalalo barang haram sing mujma' alaih. Betul redaksine piye misalnya pacaran berarti pacaran bocah wedok anting-antingan terus tatonan. Oh jogeman ku macar cah ngono. Sajane niat macar sing jilbaban. Padha wae ngaramno barang, ngalalo barang. Lah terus tapi kita itu terbatas nak ngredeksekno ning anak piye misalnya. Tak baleni yo. Ben kowe ora ngerti hukum. Ruhen dia anak lanang, pacaran bocah tatonan. Satu-satunya cara ngandani piye? Jon pacaran mbok dikira-kira, pacaran mbok bocah sing jilbaban. Bisa iki kan tetep malah diakibat ngalalo pacaran. Ruhen murtad to ora? Murtad. Tapi pengiran hukumi kan males, bocah keriting ngono murtad. Mergo niate ora ngono, niate iku. Tapi misalnya anak itu mahasiswa serapati iso mikir pikirannya enak ngono bapak membolehkan pacaran asal bocah jilbaban. Ya kan resiko. Artinya kita sering punya kalimat yang nggak punya pilihan kecuali semuanya salah, kecuali semuanya. Les daripada ngono pokoknya pas kawin disteril, no maca napa? Syahadat. Akhire kiai kula jek menangi kek cilik kula. Iki seksine kados sasing putra-putra kiai kula dadi seksi tenan. Kula kek cilik eling, bapak nak mulang wong awam salat, yo kan maca syahadat sih. Saiki wis dolali, juga Islam modern besok pinter ngrusak Islam. Kula cek eling, cilik kula ngerti desa-desa iku dijak bapak anggere mari salat wong kampung sedurunge takbir, asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah terus usolli fadhur. Mergo setiap saat kita murtad, dadi pesuwan Allah steril sik. Napa maca napa? Sadar. Saiki masalah hadis endi? Bar saiki sunah. Sekon goblok bareng tenan awas. Angger perilaku ditakokno. Hadis endi? Sunah endi? Aku kecangkeman kok hadis endi ngono bertakok. Repot saniki.
Sajane riyen kearifane para kiai iku kita iku setiap saat iku rawan apa? Murtad. Karena yang paling sering adalah menghalalkan barang haram. Terus kita mesti sering lah seperti itu. Wes mesti sering. Ya mau kadang kita ini terbatas. Ya mau misalnya kita anak atau dia adik pacaran mbek cawe tok tatonan, tumpakane ninja. Cung bocah luput suwuk kok pacar kok. Boy pacaran mbek bocah sing jilbaban. Cinta mending ngono. Nah iku aku ikhlas ora apa-apa. Haram ora apa-apa. Kasih pacaran jadi jilbaban yo. Tapi kamu tidak cukup punya bahasa milih itu ora iso. Gelem mulai ngomong ya. Kan wis gak dipilihan ya. Wes koyo ngono iku pangeran maklumi duduk perkara ini Allah pirsa ngono ae. Mulane ngodepi pangeran luwih enak. Pangeran luas wawasane timbang. Kayak gak ada pilihan. Itu kalau misalnya kayak anak nyolong pakai tonggo, nyolong pakai mesti sesuai kan. Cuma nyolong pakai tonggo, nak nyolong pakai dulu. Akhirnya anakku agak pakai dijupuk, kakek itu. Barang buat aku cari nyolong pakai dulu. Perkara gak ada pilihan ketika nyolong pakai tonggo, akhirnya saya nyolong sih pakai yang tuamu tahu pakai dulu. Us. Lah berarti kan nyolong ngalal apa? Nyolong. Cara kula niku ora murtad lah. Yes. Kentekan redaksi. Ora kok murtad tapi kentekan apa? Tapi kula jek eling tenan yen iki sampean lakoni ya apik iki. Mbok ya nak salat, pe salat. Mbok ilingo syahadat. Misale rambut lafadzno eling. Anggap ae memperbarui iman nak menawa kita tasahul fil kalam, gampang ngomongan sing dalam semua itu terjadi kemurtadan. Misalnya kita lagi seneng kerja, uang arah kerja orang arah iso sugih, jadi juga orang arah ceblok ke langit. Omongan ini kok ya murtad. Ngafekno kemungkinan wong sugih tanpa kerja, pengiran kuasa coba kilani orang kerja orang bakal sugih. Ya, omongan ini ya sering kita omong. Ya tapi apa darani murtad ya males ngomong ora jelas kok diarani wis pokoke. Ya tapi iso ae murtad tenan. Mane kula suwun nggih, ilmune kiye-kiye kuno iki balik malih bisirri napa asrarihim. Kenapa guru-guru kita kowe cek eling sanget ke cilik angger kon salat kan maca syahadat sik. Asyhadu alla ilaha illallah. Temen iki tesih wonten kuno-kuno. Napa salat tesih wonten nggih? Tesih kok apa sing kuno-kuno sing kuwace ta nom-nom iki sing dosok sunah rasul iki sing mulai goblok bareng iki. Ora usah dalil. Ojo geman ngono iki sepuh wis dipikir iki mah. Wong kula sing wis kiai mawon maca syahadat abadi nikahno perkarane ngoten. Biasane kula kan ngakapno napa santri napa tangga ngoten kan mesti nak IP kan nak badhe ngongkon waline pasrah syahadat sik. Temen iki syahadat ini sami. Lha iku saene wau. Wali iku kudu muslim. Wali iku kudu muslim. Dan bisa saja dalam perjalanan wali tadi ada kalimat atau perkataan sing dadekno murtad. Ben aman pas akad nikah maca syahadat. Sing lanang ya padha, lanang sebagai suami wajib gak keadaannya muslim untuk muslimah? Wajib. Lah si lanang ini ya mungkin berkali-kali maca kalimat sing ndadekno murtad. Sekarang kita tajdid semua walinya maca syahadat. Napa pihak nganten lanang maca napa? Syahadat. Mengenai itu kearifan. Ora usah mbok soal. Mbok soal meneh napa? Seksine endi? Karena sama takok kula dalile napa Gus? Dalile gampangnya ngeten. Rasulullah itu menganjurkan setiap nikah itu nak iso dimulai khutbah nikah. Khutbah nikah itu ada syahadatnya enggak? Ada. Jadi nak golek dalil-dalil ya ono. Lan kula suwun urip ora usah kecangkeman sithik-sithik takok dalilnya mana. Kalau enggak ada dalilnya bid'ah. Yo repot nak urip wong kowe dhewe ora dalil kok. No Allah. Jadi eling-eling kula suwun. Ya tapi mau rasa berdebat mari ruwet. Mari ruwet. Wis enak iso mudarah ya napa? Mudarah. Wa husnu suali utawi apike takok lil ulama maring ulama. Wong kok gelem takok tapi takok sing apik ora takok sing kecangkeman sing protes. Iku nisful ilmi iku separone ilmu. Di anal ilmu koron satene ilmu yasulu hasil apa ilmu bihi kelan soal. Wa husnut tadbiri utawi apike ngatur.
ngatur. Jadi kowe duwe pekerjaan yo diatur sing apik. Nek dadi kiai yo ngatur wektu sing apik. Ijra'ul umuri tegese nglakokno perkara ala ilmil awaqibi ing atase mempertimbangkan ngerti akibat-akibate. Dina nglakoni perkara dipikir akibate apik ta elek iku nisful maisati iku separo sangka penguripan, pengupa jiwa iki mana maisa napa pengupa napa jiwa. Artinya upaya untuk menyelamatkan jiwa itu disebut maisa. Mane iki kono nak takok pekerjaan apa maisam apa? Manane sing nggo jiwamu iku apa? Wa ya tema isa iku maksabul insani. Iku pekerjaane manusa. Alladzi kang ya isu kang dadi urip sapa manusa bisa berbihi kelawan sebab maksabul insani iku penggaweane manusa alladzi kang ya isu kang iso urip sapa insan bisa berbihi kelawan sebab maksab iku penggawean. Terus niki napa? Kalau kepengen tabarruk sampai Abdul Qadir Jilani karena ini Syekh Nawawi itu menyebut napa makalah Abdul Qadir napa Jilani. Terus niki kepengen mawon niki mergi kula niki kula wacana takbir teng kitab Hunyah nggih. Kitab Hunyah niku termasuk satu-satunya kitab Syekh Abdul Qadir sing diyakini ulama sihatun nisbati ilaihi. Kula baleni malih ya. Ada banyak kitab yang katanya karangannya Syekh Abdul Qadir Jilani, termasuk tafsir. Tapi banyak ulama yang meyakini itu tidak karangan Syekh Abdul Qadir Jilani. Artinya la tasihhu nisbatu hadzal kitab ilaihi. Terutama dalam kitab-kitab tafsir. Tapi kalau kitab Hunyah itu berbeda. Banyak ulama, termasuk Habib Zain bin Semit, banyaklah yang meyakini kalau kitab Hunyah itu benar-benar orisinil karangannya sinten? Syekh Abdul Qadir Jilani. Ini penting kalau aturakan karena sekarang tuh banyak beredar beberapa kitab sing kadang la tasihhu nisbatu dzalikal kutub ilaihi. Karena Syekh Abdul Qadir itu figur besar, nasibnya juga ya seperti itu, figur besar itu resikonya itu mudallas mudallas dipalsukan. Ya sama seperti Rasulullah. Rasulullah itu figur besar. Sehingga banyak orang aliran tertentu sidik-sidik dalil hadis, akhirnya banyak hadis mau itu. Paham ya? Jadi kalau kaget tahu ngomongnya ini mengkaji Nabi mawon, akhirnya banyak hadis mau itu gara-gara figur besar setiap orang ada istidlal menikola Rasulullah. Akhirnya banyak hadis nama. Mengenai yang berfigur besar nasibnya ngoten. Ono wong merasa milih partai tertentu wajib. Enggak mesti dalil iki dawuhe Mbah Mun, dawuhe Mbah Mat, Watu Congol, dawuhe Mbah Hasan Mangli. Enggak sing ora wajib no iku dawuhe Mbah Ali Maksum mesti mengkutip. Ya sebagian rata-rata ini mudallas napa? Sebagian yo. Wong kula nate ro dhewe ana kiai rontok ya rontok berpartai politik. Ngono jenazah wong mati. Nggih, dongakno jenazah niki anut kiai nggih sukses nggih. Anut kiai partene iso ketrucut wong mati lho, mati tiru. Anut kiai nggih prilakune nggih partene iso partene. Ono jenazahe. Jadi wong astagfirullahaladzim, tekan wong mati jadi anut kiai itu apa? Sak partai ini, piye iki jajal. Nah, makanya kalau suwun kalau ada kitab-kitab yang dinisbatkan ke Syekh Abdul Qadir Jilani, kok guru Anda tidak meyakini, kowe kudu anut gak yakin. Guru sing alim maksudnya sing alim tenan. Tapi kira rasa takok spesifik kitab apa saja Gus yang seneng kok takok, orang alim kok takok tok ndi. Cuma saya itu kan memberi warning. Kemarin itu ada tamu dari Australia, dokter tafsir, tapi dulu orang Maroko. Ketemu saya, ya ketemu beberapa, ya utamanya ketemu Mbah Mun, Gus Yofur, ketemu. Itu memang ada beberapa naskah yang seperti itu. Jadi itu tidak hanya Syekh Abdul Qadir, Imam Ghazali pun banyak kitab yang kena semprit. Karena itu tadi, apakah tasihun nisbat ilahi apa tidak. Makanya yang kita pakai, yang dipakai guru-guru kita kayak Ihya Minhajul Abidin, Bidayatul Hidayah. Tapi kan banyak kutubul Ghazali sing la tasihun nisbat ilaih enggak layak dinisbatkan. Itu kan sama seperti Siti Jenar gitu. Banyak buku-buku yang membela Siti Jenar ternyata dikarang kiai. Itu kan kita meragukan nisbatnya betul apa? Tidak. Makanya ini penting, ini wacana ilmiah gitu. Kita itu wong alim. Kita kowe kabeh ora kutok, kita kabeh wong alim kudu hati-hati. Ini kudu napa? Tapi kalau kitab Hunyah yang saya baca ini
Itu kitab sing semua ulama muktabar ngakui itu soha nisbatu atau sohat nisbatu hadal kitab li Syekh Abdul Qadir napa Jilani. Kula niku ki nisbah seksine nanti kula aturi ki apa kitab punya. Kula niku ngecek ngantos ngaten nggih nisbah. Habib Zain bin Semni tak gada karangan Al-Manhajus Sawi fi Syarhi Thariqati Ali Ka'alam. Niku ngutip kitab Hunyah. Kebetulan kutipan itu di bab salat tahajud. Terus ngutip bi'aini lafzi, persis lafadznya. Boten di tasarruf, boten apa dirubah. Tak cek. Akhirnya kalau boleh kitab Hunyah kulo, tak cek sampai kitab yang di Manhajus Sawi, halamannya sama, teksnya sama. Artinya apa? Beliau meyakini kalau kitab Hunyah itu karangannya apa? Jadi beberapa kutipan Hunyah itu saya dapatkan di beberapa kitab sing muktabar dan saya cek di halamannya di babnya teksnya persis. Karena Syekh Qadir itu punya nama besar. Kadang orang untuk mengesahkan madhabnya, mengatasnamakan ini pendapat. Ya sama seperti di politik itu. Dulu ada Masumi, ada macam-macam. Terus orang yang ingin merusak Masumi, bikin kelompok ngatasnamakan Masumi, tapi perilakunya merugikan apa? Masuk. Ya itu kan ini dunia ya. Jadi sampean mulane ngaji mbek wong alim ono akale. Jadi kita kudu ditahdzir, diperingatan seperti ini. Paham apa? Kenapa saya tadi nerangkan wawadok nangka wiswa tak bulan baleni? Mergo wong kriminal ku pirang-pirang. Zaman Sayyid Zabidi niku cerita sing aran ithaf niku. Terus riyen wonten cerita ngeten nggih misbah. Ono wong munafik ku tiap salat iku maca abasa wa tawalla. Ya biasa tenan. Tujuannya mau sitok. Ben wong eling nak Muhammad lah kalau disalahno pangeran iki piye jajan. Marine dilingno mbek kiye sing alim. Apa ora ana surat liyane? Ternyata dicek dekne di niat elek. Ben wong eling nak Muhammad tuh tahu piye jajan. Mana kena ada di imam, nak ra mendesak ora sama sok abasa wa tawalla. Utawa maca mergo ora paham. Jadi rati curigai roh apalane iku kok. Tapi iki kan cerita ilmiah, kira usah mbok lebono ati. Kula lambarani semua imam di Indonesia nak maca abasa iku apik niate. Kemungkinane ora roh utawa roh niate ora apa-apa. Yo dadi nek wis ilmu apa wae mungkin. Kalau benak wis ilmu iku apa wae. Nyebut Allah sing kriminal nggih kathah. Mulane jare ulama apa nek sebut Allah iku kondang. Allah dijustifikasi nggih pirang-pirang. Kathah lho mboten. Wong musyrik iku nak muni apa? Wa qala alladziina asyraku law syaa Allahu ma asyrakna. Ayo ora. Ayo jawab sing hafid-hafid itu. Wa qala alladziina asyraku law syaa Allahu ma asyrakna. Nyebut Allah ora. Jare wong musyrik umpama wong kersane aku ya ora musyrik. Dadi aku musyrik ya kersane Allah piye. Padahal kita nak mulang akidah ya masyaallahu kana wa ma lam yasa lam yakun. Jebule musyrik muni law syaa Allahu ma asyrakna. Nyebut Allah ora. Iman mbek kodok-kodar kowe mbek wong kafir kalah pinter. Kowe ngaji ilmu kalam lagi genane ngaji. Diulang Raden Asnawi, diulang Basim Asy'ari. Wong musyrik kowe ngajine langsung mbek Kanjeng Nabi. Nak kabeh kodok jajal ning surat Yasin wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah. Wong kafir dikandani kafir kuwi kadang-kadang iso sedekah mimma razaqakumullah. Qala alladziina kafaru lil ladziina amanu anutimu mallau yasha'u Allahu atama. Jare wong kafir. Mat, wong fakir dadi fakir wis kersane pangeran. Nak tak sedekahi aku merusak teorine pangeran. Fakir itu kersane pangeran. Jadi Allah ini mersakno fakir. Nah aku ngekei dekne duit, berarti aku nentang kersane pangeran. Mulane anut imu ana to ngekei mangan kita man ing wong sing wa yasa wahu umpama wong mersakno ya diparingi mangan. Wong Allah ora minat ngekei mangan, nyatane diparingi resu kok aku ngekei mangan. Berarti aku nentang. Sanya Allah. Saiki nyebut Allah sing kriminal ana ta ora? Ana ta ora jawab? Untuk pirang-pirang. Jadi rumah samu gampang tapi urip. Jadi nyatet Allah ya, akeh nyatet Rasulullah ya, akeh nyatet Syekh Qadir. Mulane kula suwun ana kitab sing aneh-aneh kok dinisbatno Syekh Abdul Qadir.
nak guru-gurumu gak yakin, kowe aja yakin. Tapi kowe aja muni ora, sok pinter gak muni ora. Kok ya, kula mboten yakin. Kok yakin ngene? Pokoke mboten derek-derek. Aku ora tegas, lah jenengan nggih mboten meyakinkan ngono sebetulnya. Tak saya, kok ora tegas, lah jenengan nggih mboten meyakinkan. Jadi mudalah sudah ada. Sama nak ono sing biasa ngaji fikih. Jenengan nang Gus Hasim, Pak Misbah, tengene Fathul Mu'in nak kata misalnya niku lho Pak Misbah, ada fatwa dari sebagian ulama India yang membolehkan pekerja-pekerja dari India yang perempuan dianggap sarori, dianggap amat sing halal dikumpuli. Itu zaman Fathul Mu'in protes. Itu fitnah besar bagi ulama India, fitnah besar bagi ulama kalau ada fatwa bahwa pembantu asari dari India itu boleh dikumpuli kalau itu fitnah yang besar, itu pembohongan, itu bohong kalau ada ulama fatwa demi. Artinya zaman ulama-ulama di sini pun mesti ada fatwa berseliweran sing sing apa mas? Paham ya? Mana zaman Zuhota ini mikir dunia itu seruat. Kabeh ormas gede ngeluarno fatwa. Tapi ku sopo sing ngetokno, iku sing alim ta sing nganggur kan iku kudu mikir. Lah wong Islam iku nak milih pemimpin itu pertimbangannya Quran hadis. Saiki yo ono kiai, jangan pakai Quran untuk alat politik. Lah terus wong Islam nganggo pertimbangan apa ora nganggo pertimbangan Quran. Kadang semua wong alim Jakarta pantate mbek kowe kalah dhuwur wong kowe pengurus ranting kono pusat. Bareng kowe bantah ranting coba bantah. Bar saiki kok pusat ono tok ranting. Nah kowe kaya aku enak alim juga aku wani. Aku yang dengan bantah ngono kan kawani. Lan jare wong enak Gus Bah bantah-bantah lah dene cek iso metu. Adu alim lan aku misale tetep status RT membantah. Tapi alim kan, wes gak pusat lah alim dia. Kan mikir. Kowe ini mantau. Salam alim nilai kira nak bantah orang ngandel ini dia akibatnya. Coba sampean saiki pikir. Quran itu tidak boleh dipakai alat politik. Artinya kan orang Islam tidak boleh mempertimbangkan ayat Quran untuk menentukan pilihan. Lalu umat Islam pakai pertimbangan apa? Kalau nggak boleh. Nah kecuali yang vulgar kayak misalnya ketika dulu kita anti Golkar terus kita dalil wala taqrabu hadis itu memang vulgar. Loh kita pun sebagai ulama melarang itu kita loh. Dulu yang pakai kan mubalik amatir. Ndak ini fair loh ya. Saya itu protes besar, kiasnya jangan seperti itu. Kalau kias seperti itu kita pun sebagai ulama melarang. Kenapa? Pemakaian ayat itu untuk maknani jangan dikategorikan terus dalil apa? Wala taqrabu hadis ajar. Lah terus kampanye Golkar kasajaratun thayyibah. Lah nek iki ya model kasus ora ngono maksudnya ora ngono. Nah itu aku lah ya protes. Maksudnya ngene lho, misalnya ana wong Islam be milih pemimpin, terus milih wong saleh, piye dawuh Allah wa kunu ma'asadiqin. Piye iku nah iso bela sing saleh meninggalkan sing dolim. Wong Islam mempertimbangkan iku ya nemen uli, terus sing ra oleh nak digo dalil wala taqrabu. Ya begitu. Dadi mungkin ora ono bedane iki piye. Dadi tapi kok sudah salah lopo mau pengurus RT ranting akhirnya ini gimana aku bantah darah ranting lo bantah. Bisa. Mana kalau kepengen nih, kalau pengurus ranting tapi mau coba ikhya uwalim. Bisa bantah-bantah mau ambil pusat. Kita mau coba ikhya. Senajan aku ranting tapi mereka iya. Kebus macam ini terjemah. Ayo nak ngono kondang. Mari kita itu masya Allah. Jadi ngeri ya malah nih kalau suwon ya di zaman akhir banyak tadlisat, napa? Tadlis ini. Lalu jenis zaman Fathul Mu'in di Karangwae wes beliau mangkal besar ketika ada isu tadi, napa? Asari sing napa? Gede-gede sing diimpor ke India, ono sing diduga di sono memfatwakan statusnya kayak itu kan Mu'in marah besar, itu bohong fatwa apa? Bohong. Jadi di sini biasa sama fatwa bersih sekarang apalagi ono hoax itu hoax-hoaxnya semua pokoknya ngono iki. Tapi semua cara kula ini tidak hanya dalam konteks kitab ya apa saja napa apa saja. Makanya sama ya ora usah terus percaya kula teman-teman pokoknya cara Gus Bah ini kalian enggak sementara lah.
Sementara ki ngandel lagu si kowe sementara, nanti kowe alim alamah sing ngantirno. Tapi nak daripada radhi sementara kan bisa kok di sementara lah kowe. Kalau lah ya ora butuh mbok percaya sampeyan untung opo lah. Mak kula niku wedi iki hukume pangeran ya wong alim kabeh wajib memberi penjelasan. Wa akhadha wa mitsaqal ladina utul kitab mesti la tubayyinun nahu linnas wala tatumuna. Kabeh wong alim mesti dibiat memberi penjelasan. Wong alim tobat istighfar ora mandi, sama tak kandhani. Tobat wong alim yo mulang. Illal ladina tabu wa aslahu wa bayanu. Memberi napa? Penjelasan. Mulane ketika Kanjeng Nabi wa innal alima sebagian riwayat wa inna mualliman nasi al khaira. Setiap orang yang mengajarkan kebaikan wa yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ardi hatta khitan fil bahr wa hatta namlah fi juhriha. Orang yang mengajarkan kebaikan itu akan dimintakan ampun oleh manusia atau oleh makhluk yang ada di langit dan di bumi. Semua hewan di laut yang mendoakan. Tapi nak wong alim ramu langgu uljima bili jamin minan. Mana wong alim istighfar ya sak kadare, sementing iku mulang. Tapi nak kira ngalim istighfar sing banter nak mulang malah dulu. Waduh. Ini penting kula aturaken sakniki niku repot. Jadi kula waca nggih mengke teng kitab dunia dan kula yakin saya yakin itu lama sekali memastikan itu sihatun nisbat tentang Syekh Abdul Qadir. Sampai saya melihat diantaranya di Habib Zain bin Semit itu menutup Gunyah. Terus kula cek ya Mbak, halaman di kitab itu dengan di kitab saya asli Gunyah ternyata sama dan lafadznya persis. Jadi itu tidak hanya kitab Abdul Qadir Jilani, masuk fatwa fikih bisa dipalsukan kayak kasus yang diperingatkan oleh siapa? Fathul Mu'in. Begitu juga kitabnya Imam Ghazali, banyak yang kesortir ulama, yang sampai ke kita itu yang sudah steril kayak Ihya, kayak apa itu. Napa niku bisa ya kayak Minhajul Abidin. Apalagi sekarang jok era kitab-kitab digital, wah malah ngeri malih, judulnya bener harus bagian ditadlis. Mana niku kalau mbak nom saiki sinau kitab lewat digital iku lho, tak loro iku lagi gaul-gaul bocah ra diloro cek gebleke ya. Tapi nak kitab yang sudah seperti ini kan diji kan ono penasihnya, ada penasihnya atau kiai ne yo alim bisa memberi komen. Taruh saja misalnya Quran saja yang jelas al-huda, Quran itu petunjuk. Kayak apa fatal kita misalnya meyakini Nabi itu soal ayatnya jelas mata kedama min dzambika ya mah. Nabi itu soal ayatnya jelas wastaghfir li dzambika. Wong Quran sing jelas ana ayat iku nek kowe ngartekno salah menyesatkan. Aku butuh guru, mulane bener man ta'allama bila sayyin fasayquhu setan. Artinya setan jadi murid setan, habitatnya nggih napa setan. Setan itu panggonane neraka. Jadi kebutuhane kok terus ora kok fasayquhu setan terus setan tok lere nak setan manggone neraka. Mergo swarga iku ora menerima setan. Kok KTP ini swarga iku menungso. Nak KTP neraka iku setan. Nak manusia di swarga, nak neraka ya setan. Ini hati-hati. Kula ora mesti bener iki, cuma timbang ngomong sira jelas lumayan kula. Kula niku nirakati ilmu ku abot tenan. Ini kula waca iki menyangkut niki fatwa satu Qadir sing anggap penting, masalah amar ma'ruf nahi mungkar. Iki kula waca teman-teman rumono. Mungkin ini menyangkutkan amar ma'ruf nahi mungkar itu kan selalu wajib, ya selalu nopo wajib. Meskipun nahi mungkar itu dilakukan oleh orang fasik, itu pun wajib. Jadi misalnya gini kan ada ayat atakmurunan nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum taslunal kitab. Itu maknanya itu ahli kitab yang Yahudi Nasrani menyuruh keluarganya Islam tapi mereka sendiri tidak Islam. Itu terus dikritik pangeran. Piye to kowe iku ngongkon wong liya Islam kok kowe dhewe ora Islam. Tentu dalam hal seperti ini dikritik sekali. Napa dikritik sekali. Hanya itu saja. Saya ulang lagi, hanya itu saja. Tapi kalau dalam konteks begini enggak bisa kamu kritik. Ana wong lu penggaweane maling. Utawa zina. Utawa penggaweane iku preman. Tua-tua tobat, utawa orang tobat. Terus ngomong ngene mbek anake. Lha sing nglakoni ngene bapak tok. Kejogeman jadi maling, jadi preman. Omongan ini salah apa benar? Benar. Dan
semua bapak yang sadar salah pasti nasihate anake, "Le bapak tok sing nglakoni kuwe aja ngakoni, aja maling." Ora iso terus kok protes, kowe dijek maling kok ngandani aja maling. Terus bodali ya tak murunan nasabil birri. Saya ini banyak enggak orang tua dari wali murid TPQ TPA yang belum sholat, banyak sekali. Tapi ngomong anaknya TPQ, terus ngomong ini, "Pak, udah tenang sal ngengken dia ngaji Quran, anak piyambak jarang ngaji." Kalau yang seperti, makanya ketika Syekh Abdul Qadir Jilani dalam konteks itu wong fasik siapapun wajib ngomong kebaikan senajan ora iso ngakoni. Yang dikritik Quran itu tentang tadi yang ahli kitab, yang orang Islam tapi dia tidak Islam. Bukan semua kebaikan oleh diperintah mau oleh wong sing fasik, tidak seperti itu. Ini penting kulator maupun paham ya? Kalau coba semoga semanteknya nggak ada itu, mungkin awas kena dipelintir. Mulanya ngaji jadi pelintir, buat simbol ode melengkar. Baru matsus berarti matsus pelintirannya. Faslon, kalau baca Arab ini. Watat zakarna anna syartal khamisa ayakuna aliman bima ya'muru mutanazzihan amma yanha'anhu. Syarat orang yang jadi dai Allah, dia itu mutanazzihan amma yanha'anhu. Dia bersih dari yang dia cegah. Misalnya ngongkon ojo maling, dia ora tau maling. Ngongkon wong ojo ngrasani, dia ora tau ngrasani. Ngongkon wong ojo bodoni wong, dia ora tau bodoni. Itu jari Abdul Qadir, jari ini ngono. Terus Abdul Qadir mengkritik fatwa itu. Illa anna syuyukhon dakaru annal amro bil ma'rufi wan nahya 'anil munkar wajibun 'alal fasiki kawujubihi 'alal adli. Jadi saya berpikir, tapi banyak masaya yang mengatakan amar ma'ruf nahi munkar tetap wajib bagi orang fasik sebagaimana wajibnya pada orang adil. Paham ya? Artinya orang fasik pun sing ora iso nglakoni ya wajib nahi munkar. Jadi misalnya gini, ada orang yang misalnya biasa zina. Kemudian ada orang pamit dia, "Jek aku terus di nggon lokalisasi aku bezino." Dia oleh ojo ngawur zina iku dosa. Tetep wajib muni ngono ojo kok terus pepeh dekne sik zina. Monggo-monggo mboten napa-napa. Malah goblok. Mau alasane dekne dhewe urung bersih sangko. Jadi intinya nahi mungkar tetap wajib senajan to dekne dhewe ijek nglakoni barang. Ini terutama di bapak dan anak-anak loh. Kan banyak orang fasik yang enggak sholat. Tapi rata-rata mereka yang era modern, rata-rata ngongkon anak sekolah TPQ itu enggak. Orang iso terus kue, "Pak, ampun ngengken ngaji Quran, jenengan piyambak jarang ngaji. Jenengan ampun ngengken anak sholat, jenengan dia jarang." Wah, ya rusak agama mbok antem ngono ya. Meniki wong agak diamuk mari waca. Meniki kula waca tapi. Ya jelas ini ya. Alasannya Abdul Qadir Jilani ya termasuk akhirnya beliau ngendikan gini. Wa jami'u dzalika amun fi haqqi sholihin wa tolihin. Amar ma'ruf nahi munkar iku wajib lan tetep wajib ning gone wong saleh cek wong dolim. Tolah maknane wong dolim. Fi haqqi sholihin wa tolihin. Tolah iku wong bulet ya. Wa Abu Hurairah radhiyallahu anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam qala muru bil ma'rufi wa illam ta'malu bih. Wanhau 'anil munkar wa illam tantahu anhu. Contoh itu merintah apik saja to kowe dhewe ra iso nglakoni. Ya mau misalnya seorang bapak anggur bar maghrib, "Aja nane manggar, nane ngaji." Bapake dhewe ora ngadus terus ndelok TV. Ya ta ora ning Indonesia akeh ora. Tanggamu akeh ora. Anake maghrib diobraki kon moro langgar, dekne dhewe urung adus, bareng anake dene langgar dekne terus ndelok TV ngene. Ya usah ya apik, ojo kok pepeh dekne ngono terus, "Pak, jenengan ampun ngandani anake ngongkon ning langgar jenengan dhewe ora moro." Ora usah ngono, pira-pira dekne ora ndek gerakan. Ayo ngrasani langgar berarti bareng-bareng ya ora usah pira-pira. Aneh-aneh wae. Awas ono sing ora anut aku. Wong sementara iki anut aku. So, neng kitabku nomor 53. Tak dudono kitabku kowe ora ndek kitab. Seru kitab dudono halaman wis. Paling teng kitab jenengan ki Musa iku beda cetakan. Temen iki melok judul babun fil amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar nggih judulnya.
Mun kula tresno nggih. Dadi muru perintah sira bil ma'rufi lan barang apik, wa ilam ta'malu senajan to ora nglakoni sira bil lan barang apik. Terus wan ho lan nyegah sira kabeh ane mungkari sange barang mungkar wa ilam tantahu senajan to urung mendo sira kabeh ane sange mungkar. Ya kok mau misalnya ana wong preman sengane tukaran. Bareng krungu anak itu tukaran ning TK yo kan mesti ngaden. Wih, nak ambek bocah kancane sing apik, dadi wong sing ngalah, cuma mentukaran. Padahal bapak itu kan. Lah kok ditonggo, oh pegane tukaran, malah tukaran dibayar oleh sekolah. Terus kok mentukaran. Sing tonggo-tonggo delok, nang sopo. Tapi aku dibayar ana. Ora tak kelan tukaran bocah. Jadi wis tukaran Gus. Nek semua mau koyo opo. Ya sampai. Kabeh wong tuwa Gus kepengin anake ora koyo bapake sing ngene iki. Yo ya. Dadi rata-rata bapak-bapak sing nakal kan ora kepengin anake nakal. Ya kudu tetep kon ngomong amar ma'ruf nahi mungkar. Paham ki jelas nih. Dadi senengane mau jamin dalil wa ta'murunan nasa bil birri wa tansawna anfusakum kontake benten. Niku kontake wong ahli kitab, ngongkon keluargane Islam tapi dhewe ora gelem Islam. Tapi nak dalam kebaikan harian koyok misalnya koyok kula. Misalnya Ruhin marat ra tau zakat pancen ora sak nisab. Ya tetep kudu ngandani sing suka-suka. Kuwi zakat. Bagian bapak rasa betul. Ini kelasnya mustahil. Punya uang barang wajib. Nah, kelasnya kene mustahil sing berapa bulan kok. Dhuwur bisa tidak mustahil. Oh, dhuwur mustahil. Uang nak ada kitab itu mesti mustahikku hadal kitab. Mustahik itu kelas tinggi, no. Berarti kelasku aku gak muzaki, no. Mustahik. Uang sing berhak. Jadi jelas ya. Muru bil ma'ruf wa illam ta'malu bi wanhau 'anil munkar wa illam tantahu anhu. Innahu la yakhlu ahadun min ma'siyatin imma zahiran wa imma batinan. Ini dawuh Abdul Qadir. Karena orang itu pasti tidak lepas dari maksiat imma zahiran wa imma batinan. Cek maksiate ketok, cek maksiate iku batin. Misalnya ana wong kuat ra delok wong wedok, tapi atine tetep delok. Berarti ora kasil maksiat zahir selamat tapi maksiate batin ora selamat. Lah akeh lha sing wong di bojo elek, ora tau delok wong ayu, tapi tetep tau ora wong ayu. Ning atine cek ngeluh, kau ora kebagian iku, kebagian iki. Iku kan ora maksiat zahir, kan maksiat batin. Akeh ora wong ngono iku, ya meh kabeh. Mulane jare ulama-ulama kena apa ning swarga kok akeh widadari. Mergo pangeran genteni rata-rata wong saleh iku bojone elek. Umpama ayu ya mok tok, padahal karepe ora sito. Mulane terus diwales pangeran dikai widadari ora kan jero. Mira mo coba. Itu mulai. Mereka ning dunia wis ora iso pesta sek ning gone lokalisasi dadi digenti yo. Itu dari pulang-pulang ini. Cari Mustafa itu pulang. Cakap ya Mas no. Sebelum itu. Apa video-video aku saya Mustafa loro. Orang kok bersowan pangeran malah. Nah, niki dawuh Abdul Qadir innahu la yakhlu ahadun min ma'siyatin imma zahiran wa imma batinan. Fa in qulna la yunkiru illal mutanazzihu anhu ta'adzarul amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar fayandarisul amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar wa yatmahilu. Kalau kita mengatakan atau berpendapat sing boleh nahi mungkar hanya orang yang steril dari dosa, maka enggak ada amar ma'ruf nahi mungkar. Akhirnya amar ma'ruf mungkar hilang sama sekali. Hilang. Ya misalnya rata-rata kiai pondok nggih misbah niki sing roh rasane sing kiai. Rata-rata kiai pondok sak roku Mbah Mun kiai alim ya rata-rata ra itikaf ning masjid nak Ramadan. Mergo beliau-beliau duwe pondok. Dan beliau-beliau berso kadang-kadang itikaf ning masjid ku ganggu pengurus masjid. Kiai koyo gusur to nggih. Nek kiai pondok ngurusi masjid cara kula ora pati cocok. Perkarane masjid ku akeh wong saleh wis diurusi. Nek kiai pondok ngurusi masjid, akhire sing kiai saleh mesti iso saleh ngurusi masjid gara-gara diurusi kiai pondok do nganggur. Malah ngurusi gerdu malah repot to nggih.
Gue lagi pondok ngurusi pondok ning masjid wis semua penasehat ta apa ora kanggo-kanggo mergo ben wong saleh-saleh ngurusi napa sarah kula nggih rata-rata kiai pondok teng masjid namung ngimami tapi ora pengurus sing pengurus ya karena itu tapi ya tetap aja nak ngaji kesunatan iktikaf fil ashril awakhir paling afdal ning masjid kuwi kiai tapi sarahku kiai lho ora tau iktikaf sepake kula lali bedino mlangkak iktikaf orang tahu ya jenenge iktikaf belas e Wadalak ngaji, wa yusanul iktikaf, la siyama fil asril awakhir. Oh mapak Lailatul Qadar. Wariku mangan turu. Lah nek misale syaratnya ngomong iktikaf kudu sering. Iktikaf ayo repot. Engko sing sering iktikaf ra iso mulang. Mulai dhisik biasa, kene tetep nak ngaji ngono. Wa ashiruhunna bil ma'ruf. Fa in karitumuhunna fa asa an takrahu syai'an wa ja'alallahu fi khairan. Ambek wong itu sing apik, kena mangkel lampet. Bare itu mulai bojo ning grepeng njedor lawan kok jare iso. Sing penting ngomong tebar pesona sementing. Kowe nak manani wa asiruhunna bil ma'ruf. Wis mulang Quran yo. Wal kadhiminal ghaiza wong apik sing iso ngempet emosi ojo ngamuk ora apik. Mulai kecewa mbek wong ngamuk jare sapa. Iku pokoke ya apik cara Sabtu Qadir ngono iku apik. Pira-pira hukum gak diwolak-walik. Dadi ra iso nglakoni lah nek ngomong kudu tegas. Ojo kok ngene misale wa siruhna bil ma'ruf wong wedok kancane apik. Nek gak diapi ora usah. Malah repot. Pangeran kok mbok belok-belokno. Paham ya? Kok misale wal kadhiminal ghaiza wong apik sing iso ngempet emosi. Tapi nek ra iso wis tuwaduk ya wong. Ya repot. Ora iso ngakoni lah lho tutup omong ngene. Cara Allah wong sing apik sing iso ngempet emosi. Iku cara Allah lho pilih-pilihan Allah. Tapi nek kita wis saktuke wae kok. Tapi Nabi nanti ngendikan ngeten iki rumah tenan. Enggak ada Bani Adam illa katabahu wa haddahu minas zina. Semua Bani Adam pasti punya jatah pernah zina. Fazinal aini an-nazar wa zinal qalbi at-tamanni. Zinane ati napa angen? Angen. Saiki dibojo wae lak kriting sono wong ayu liwat. Duh muga iku dadi bojoku cara aku berturu. Wong kowe ora bener ra zina. Tapi angen-angen. Lah terus kowe kok sok suci ku piye wong kowe di zina ati, zahiran au batin. Namane desa lho katene wong gak lepas saka maksiat cek zahiran cek batin. Makanya Kanjeng Nabi nak ngelingno umat cek luar biasa, wong rasa sok suci, wong kabeh mesti tahu zina, zinane mripat, mazhar, zinane ati angen-angen. Terus dawuh Nabi wal farji yusaddiqu dzalik au yukadzibu. Ketika ati wis kepengin, tinggal farji itu membenarkan berarti kasil zina farji atau menggorokan kasil ngempet. Tapi kabeh sok suci piye atimu yo ngono. Mulane jari Sufyan Ats-Tsauri wa khuliqal insanu dhaifa. Manusa iku dhaif jari Sufyan Ats-Tsauri, gayane kiai, gayane opo, tapi nek ora wong ayu tetep bingung. Lha iku dhaif. Wong munamuni kuat kok jebule. Justru itu bagus karena kita akan tawaduk semua, kita akan ndak ujub semua. Ya mau kan sing dibojo ayu kecewa ra poligami, sing dibojo elek kecewa ora ayu. Kok poligami loro kepengin telu kepengin papat. Barang papat ayu kabeh ngamuk kabeh. Duh, pancen nikmat sejati swarga. Mergo widadari kabare ra tau napa. Kira cemburu ya. Gak diburu, 70 itu gak diburu. Ayo kondang tenan. Berarti enak tenan. Kalau diarani Kiai Madura cerita kalau istri saya 2, 1+1 sama dengan teras masjid. Gede ini apa ngeloni simbok pertama ragelam, akhirnya mari nembok 6. Jebule mbok kamu ngamuk pisan. 1+1 sama dengan teras masjid. Ini begitu turun masjid. Mereka bayangane wong rabi loro telu ngrasakno wong telu. Jebule kadang 3-3 mah ngamuk. Wah, kan repot.
Kalau balen mal ini bagus dawuh Abdul Qadir. Innahu la yakhlu ahadun min maksiatin imma zahiran wa imma batinan. Kalau nahi mungkar hanya boleh dilakukan orang yang bersih dari kemungkaran, maka ta'adzarul amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Akhirnya fayan dari sal amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar wayat makhil. Maka akan hilang sama sekali. Ya, mulane kula suwun jogeman kecangkeman misalnya ana kiai nyuwun sewu ana kiai kok medhit. Wong kandhani cung sing lomo-lomo baru kabeh ora iso. Oh Pak Yai dhewe medhit. Ya ora usah ngono. Misale ana wong bodho, wong kudu seneng ilmu. Lha kudu seneng ilmu wis ben ngomong ngono. Piye nyarano wong ngaji ku apik. Niki jelas iki. Dadi wong kadang salah kaprah. Terus sithik-sithik ngawak dhewe bener kok. Nah ini yang kedua sing kula damel taqarrub ila Allah. Saiki alumni pondok ning Indonesia itu jumlahnya jutaan. Ya jumlahnya napa jutaan. Tahu mondok setahun boyong, cek rong tahun boyong. Tapi dibanding wong awam kan wis alim. Kula balik malih dibanding wong awam wis napa? Alim. Iki ruwono. Dan ini saya dengar ini mikir tenang sampean ketemu penyeram selamat. Coba niki dipertimbangno tenan nggih, terutama niki kula matur di sekseni Gus Hasim Pak Misbah. Taruh saja ngeten Pak Misbah, ada orang mondok sarang setahun boyong. Kadang boyongnya nyuwun sewu misalnya diboyong, mergo ning pondok men delok biskop wae, utawa mondok ngrukem Boweling diboyong. Mergo ning pondok men delok biskop wae. Utawa dolan nggone Baron ae, delok iki misale. Utawa mondok ning endi wae lah sing diboyong. Tapi nek mondok setahun rong tahun wis tau jamaah mbek Pak Kiai setahun, berarti didongakno Mbah Nawawi setahun, didongakno Mbah Mun setahun. Paham nggih? Iki tetap wong soleh dibanding wong kampung wong soleh roh najis, roh halal, roh haram. Paham? Kalau ini semua gara-gara nyuwun sewu cara lahir diboyong atau mondok gak kasil alim. Jumlahnya yang mondok gak kasil alim itu jutaan apa? Ribuan, jutaan. Tapi kalau mereka ngurusi masjid mau aku dhewe ra bersih, ngurusi madrasah mau aku dhewe ra bener. Entek agama. Nggih mboten. Sementara pengedar narkoba ora ana syarat soleh. Saiki wong dadi germo syaratnya soleh ta ora? Enggak. Pengedar narkoba syaratnya ora soleh. Wong kristenisasi ya tanpa syarat. Kalau kebatilan bisa beredar tanpa syarat, berarti beredar kemana-mana. Sementara kita sing soleh kecangkeman, nyai ku syaratnya mondok ora diboyong. Mondok kudu tamat. Qur'ane kudu tamat lanya, nak setori orang jus ora oleh nyai. Ya tutup agama jeblas sing keliru kemayo. Berarti kowe ngembarno barang batil beredar secara luas, barang hak mbok kadang-kadang alumni ya drengki pisan. Salur mongso hafid luwanya. Kok ana wong ora hafid di pondok Quran didrengkeni, ora hafid di pondok Quran kok engke. Lu pura-pura di pondok Quran nak gawe lokalisasi malah kaya opo barno ora uwes. Langkon adene pangerten nyemake ra nganggo mushaf. Dadi hafid tapi nyemake nganggo mushaf. Langkon nak terkenal apik ra wong husnudzon iku tawadhu, senelanya. Sembolah. Ini yang paling kita pikir kalau baleni malih. Sekarang pengedar narkoba tanpa syarat, tanpa syarat. Wong ape konser dangdut, udo utawa serono tanpa syarat. Semua mengedarkan kebatilan dengan enaknya tanpa syarat. Semuanya sah jadi pengedar kebatilan. Berjuta-juta pengedar kebatilan. Kemudian ana pengedar hak kita kecangkeman. Sing oleh nyai sing ngrukem khatam. Sing oleh nyai sing mondok Mbah Mun ngaji ihya khatam. Sing oleh mulang sing tamat Tegalrejo, nak mondok 2 tahun ra oleh. Ya tutup mbok anggap ngono agama tutup jumlah sing ra kasil iku ayo. Mulai sudah sabtu terjelek nak kowe nyaratno ideal iku itmah halal amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Ini akan hilang semua. Mulane jodoh kecangkeman, soalnya ana kiai ra sempurna ben barno, nek ape ngrasani gremeng ae tapi biasa lah misalnya ana kiai kok wita itu apa pidato wita itu serbane gede wita itu ditang-ditang wis ngomong kiai kok wita itu. Aja wates pidatone ra sah, ora usah ngono pidatone sah. Nyatane dadi sangoni gratis sah. Soal ora cocok kita itu ya sebut cuma aku ora cocok kita itu. Paham gitu, terus ini jelas gitu, mungkin sama tak percaya mungkin di fotokopi jaluk Lelokman ini kok, semua ini kulo waca, nak sama kepen tahqiq, ini jelas gitu Kanjeng Nabi malah Nabi nanti dawuh
muru bil ma'ruf fa illam ta'malu bi. Barang apik perintahno senajan iku ora iso. Ya contoh gampang tadi, bapak-bapak di Indonesia banyak menyuruhkan anak di KTP. Anaknya disuruh puasa, disuruh sholat, padahal bapaknya belum. Apa terus kemuni darani, Pak ampun ngandani anak ikan sholat. Sederenge jenengan sholat. Lah jebule bapaknya ra sholat, berarti kalau suasana sholat. Ya lumayan bapaknya ra sholat lah ngongkon anake napa? Sholat. Wanhau anil munkar wa illam tantahu anhu. Innahu la yakhlu ahadun min maksiatin imma zahiran wa imma napa batin. Qur'an alam faslun wa ladhi ma'ruf. Ya amin. Ya,